Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan amma ba'd. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wingi nika nerangno tiyang lara kalih tiyang ingkang musafir nggih angsal muka tur piyambake wajib napa wajib qada napa qada poso bon wasakatan musannifu an saumit tatawili wa huwa al-qur'an fil mutawala. Wasakata lan iki bakas bagian saking poso-poso sunnah. Wasakata lan mendel niku maknane boten bakas. Sapa kiye musannaf ingkang aran kitab niki an saumit tatawili saking poso-poso sunnah. Wa huwa utawi poso sunnah iku malkurun dan tutur fil mutawalati ing dalam kitab-kitab kang dawa bahasa. Di secara detail poso sunnah niki disebutno tenggene kitab-kitab sing jembar, kitab-kitab sing gedhe niki disebutno sebagian. Wa minhu lan iku setengah saking poso sunnah saumu yaumi arafah utawi poso dina arafah tanggal pinten tanggal 9 Dzulhijjah niku namine dina arafah. Nek kene kitab sing kadosken tahrir ya termasuk tanggal 8 utawi dina tarwiyah tanggal 8 Dzulhijjah, tanggal 8 besar. Nggih, niki poso sunnah. At-tanaful, poso sunnah niku napa? Ai saumut tanaful. Poso sing krana golek ganjaran. Wa huwa at-taqarrub ila Allah bi ibadatin laisat fardhon. Tanaful utawa poso sunnah utawa ibadah sunnah iku at-taqarrub, iku mendekatkan diri, marek iku nyedak ilallah maring Gusti Allah taala bi ibadatin kelawan nglakoni ibadah laisat kang ora ana apa ibadah fardhon iki fardu. Dadi jenenge tanaful. Lane napa wonten dawuh nika teng kene Quran wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal ai ziyadatal lah. Dadi ibadah tambahan sing boten rupa ibadah fardu. Nek dilampahi ya angsal ganjaran, nek ditilah ya boten dosa. Niki sing termasuk penting. Niki bagi tiang ekstrim niki mohon didengarkan dengan baik. Wa yahrumu 'alal mar'ati shaumut tatawwu'i wa zawjuha hadirun illa bi idzni. Wa yahrumu lan haram 'alal mar'ati ing atase bojo wadon shaumut tatawwu'i apa poso sunnah. Nang poso Ramadan beda meneh, boten usah izin, anyen wajib. Wa zaujuha hale utawi garwane
tiyang estri nak poso sunah wajib izin karo garwane engko dadak awan-awan njaluk napa niki penting nggih penting ning upamane biasane kok boten izin mungkin gawe mulai ngertos niki wajib izin sing riyen mugi-mugi di ngapura dening Gusti Allah. Kula baleni kadang-kadang niku ya wonten sing ndablek tiyang estri puasa ora oleh lho gitu. Nak poso niku sunah, poso sunah mboten Ramadan. Ning nak nglayani garwane niku berdoa. Nggih lho. Wayah rumulan haram alal mar'ati ing atase bojo wadon saumu tatawu'i apa poso sunah. Poso sunah lho iki sing dibahas. Wa zaujuha halau tawi garwane mar'ah iku hadirun tengok-tengok ing dalem omah. Illa biiznihi kejaba kelawan idine zauj wajib izin. Bu jenengan wajib izin nggih nak poso kalih bapake. Matur mungkin Pak, wawan jenengan njaluk ta ora kok poso ngoten nggih. Potongane sing jalur doyanan repot marang izin. Li khabari sahihaini. Benate mireng Bu niki Bu. Ibu-ibu lho keterangan iki benate mireng napa dereng? Dereng lah ya. Nah kawit Binjing Sawal. Binjing Sawal kan jenengan poso tambah 6 dinten nggih ha. Jarene man soma Ramadana suma'at ba'asitan min Syawalin napa kana kaman somat dahra kullah. Oh. Sinten sing poso Ramadan ditambahi 6 dina saking wulan Syawal niku kados poso setahun utuh. Dan terus pripun logikane? Logikane tiyang poso Ramadan 30 dina ditambahi 6 berarti 36 dina. Lah nek cara murai Gusti Allah taala man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Tiyang sing lakoni ngamal bagus niku ditikelno kelawan 10 kali lipat. 36 ping 10 pinten? 300 widak. Setahun pinten dinten? 300 widak. Mulane tiyang sing poso Ramadan ditambahi 6 dinten saking wulan Syawal niku kados poso setahun. Ning sing ibu-ibu wajib pamit garwane. Lah pun sepuh nggih wajib pamit. Nggih kadang ya sepuh ya sing doyani ya wonten kok. Lho kula nate diwaduli tiyang pun sepuh. Lah nek kula itungno ya janjane mboten doyane ngoten. Oh usiane 70 punjul kula. Kula niku ngoten tesih paling semangat tapi saudara dengkul niki lho ngoten kok. Biasane Pak Nasir ngeteter pun. Iki wis pokoke tinggal ngoni barang izin ya boten usah ndamel surat mawon sangkir maton Pak. Kula izin tak kosong nggih. Wis ora apa-apa ngoten gampang nggih di ngamalno niki. Sebab bahasane wayah rumu haram boten izin. Li khabari sahihaini niki dasare mungkin jenengan tangletno dasare hadis apa Quran iki dasare hadis. Li khabari sahihaini krana hadise Imam Bukhari lan Muslim wis paling sahih hadis niki nek rawahul Bukhari wa Muslim nek cara tenggene ilmu hadis namine muttafaqun alaih. La yahillu limra'atin la yahillu ora halal limra'atin kedue wong wadon kedue bojo wadon iki
antasuma apa yen ta poso sapa imro'ah wa zaujuha hale utawi garwane imro'ah syahidun iku wong kang nekseni maknane wong kang tengok-tengok ing dalem omah illa bi iznihi kejaba kelawan idine garwane Bu tak izin amrat napa mboten Bu Ibu nak izin amrat napa mboten mboten nggih dingamalno nggih mungkin matur Pak njing-njing nyuwun tah mboten kula tak poso ngoten nggih Mon sing penting jenengan iki eling ya iku niku wau kula tandesna senajan garwane pun padha sepuhe ten lho tapi tiyang jaler diijini niki wonten nilai tersendiri lho masyaallah bojoku perduline ra karo-karuan ngape poso wae pame ngoten wis nambahi senenge tiyang jaler mbon wayu krawu ifradu yaumil jum'ah bisaumi nak poso dina dinten Jumat wayu krawu lan den makruhake apa ifradu yaumil jum'ah ndewekno dina Jumat bisaumi kelawan den posone poso dina Jumat entok niki hukume makruh coba disambung kalih kemis dadi nak kecuali nak dina Jumat nepati dina Arafah utawa dina Asyura utawa liyane. Dadi poso dina Jumat serasan bahwa pas apa kecuali nak pas Daud ya, poso Daud niku sedina poso sedina mokak niku namanya poso Daud. Tapi nak Ramadan ya boten angsal Daud. Poso Ramadan yang Daud sedina poso sedina mokak. Ramadan ya wajib napa? Wajib full bisaumi makruh poso dina Jumat entok mboten disambung kemis nggih niki hukume makruh liqauli sallallahu alaihi wasallam karena dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yasum ahadukum yaumal jumu'ati illa ayyasuma yauman qablahu aw yauman ba'dahu laya sumaja poso sapa ahadukum salah sijine sira kabeh yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat tok ila ayasuma kejaba yen poso sapa ahadukum yauman ing dalem sedina qablahu kang ing dalem sadurunge Jumat yaiku dina Kemis kejawi nak disambung kalih dina Kemis aw yauman utawa ing dalem sedina ba'dahu kang ing dalem sakwise yaumul Jumat berarti disambung kalih dina Sabtu ngoten wal makna utawi maknane iki hadis widzalika ing dalem mengkono-mengkono hadis iku annahu sak temene annahu ing sak temene Kanjeng Nabi iku yudhaifu milang-milang apes sapa Kanjeng Nabi anil amalil matlubi iku yudhaifu milang-milang apes apa hadis ngono nggih hu ing wong anil amali saking amal al matlubi kang den sumre fi yaumil jum'ati ing dalem dina Jumat. Dadi dhewekno utawa poso Jumat dina Jumat tok boten disambung dina Setu, boten disambung kalih dina Kemis niku hukume makruh. Ngoten. Lah nek makruh ya malah boten angsal ganjaran. Wa yukrahu wa kadza iki ingkang makruh wa kadza lan iku kelawan kaya mengkono-mengkono makruh ifratu yaumis sabti utawi ngijenake poso dina Sabtu awil ahadi utawa dina Ahad. Poso dina Sabtu tok utawa poso dina Ahad tok niku nggih hukume makruh. Neng niku wae lho nggih kecuali nak barengi dina-dina sing disunnahno apa poso kaya kados dina Arafah, dina Asyura,
terus tanggal 13, 14, 15 per bulan Ayyamil Bid jenenge napa? Ayyamil Bid dina-dina sing padang, dina-dina sing pas bulan purnama. Niku nak ngoten mboten makruh, tapi nak murni ngijekno poso dina Setu utawa Ahad hukume makruh. Li khabarin karena hadis la tasumu yaumas sabti. La tasumu aja poso sapa sira kabeh yaumas sabti ing dalem dina Setu. Illa fima kejaba ing dalem poso ufturida kang den fardhoake apa ma alaikum ing atase sira kabeh. Kita niki dimekruhno poso dina Setu kecuali poso-poso sing wajib. Wali annal Yahuda lan krana sak temene wong Yahudi iku tu'azzimu iku ngagungake sapa wong Yahudi yaumas sabti ing dalem dina Setu. Wong Yahudi niku hari rayane dina Setu. Nanti riyen wonten cerita wong Yahudi disabda dadi kethek perkara dikandhani dipenging ngapeki wak mboten ngandel. Akhire disabda Gusti Allah taala kunu qiradatan khasiin. Kunu dadi sira kabeh iku qiradatan pira-pira kethek khasiin kang padha asar. Iku tiyang Yahudi. Perkara dina Setu dipenging ngapeki wak malah do ngapeki wak mboten kesah lunga ibadah nek nggone sinagog tempat ibadah tiyang napa? Tiyang Yahudi niku Saumaah jenenge napa? Saumaah utawa sinagog nek bahasane ngono. Nate mireng sinagog. Nah tiyang Kristen kanisah. Kanisah niku maknane gereja. Mulane kita mboten angsal poso dina Sabtu sebab niku hari rayane wong Yahudi. Ngoten. Wali annal Yahuda tu'azzimu yaumas sabti. Wan Nasara lan ngagungake sapa wong Nasrani yaumal ahadi ing dina Ahad. Wong Nasrani hari rayane hari Ahad, hari Minggu. Nah, mulane wong-wong Kristen nak dina Minggu lunga ning nggone napa? Ning nggone gereja. Niki alasane ngoten. Dadi fa'ilam ning nak upamane mboten dijekno fa'ilam yufrid mongko lamun ora ngijekake sapa wong dalika ing mengkono-mengkono poso dina Setu lan Ahad. Balwasola balik nepung nyambung ya balwasola balik nyambung sapa wong ing zalik bima kelawan dina qablahu kang ing dalem sadurunge zalik au bima utawa kelawan dina badal kang tetep ing dalem sabadane zalik ya fala karo hata mongko ora makruh fala karo hata mongko ora ana jenise makruh iku maujud. Nak posone dina Setu disambung kelawan Jumat utawa dina Setu disambung kelawan Ahad utawa dina Ahad disambung kelawan Senin niku hukume mboten makruh. Makruh niku nak ancen jarak niat poso ing dalem dina Setu utawa Ahad mboten disambung kelawan dina-dina liyane. Titik. Wa amma saumu baqiyatil ayyam. Lah nek iki poso liyane dina 3 mau. Wa amma saumu baqiyatil ayyami lan anapun utawi poso ing dalem sekerine pira-pira dina famustahabun. Monggo iku den sunahake. Nak sak liyane dina 3 ngijekno maknane, mboten ngijekno iku ya didhewekno. Mboten disambung karo dina-dina liyane. Niki nak sak liyane dina 3 iku mau hukume sunah. Neng mestine nggih sak liyane 5 dina sing haram poso. Napa 5 dina sing haram poso? 2 hari raya plus hari tasyrik.
Dadi jenengan niku mungkin nak riyaya Idul Fitri niku haram poso. Hari raya Idul Adha nggih haram poso. Hari Tasyrik tanggal 11, 12, 13 nggih haram poso. Lane mangan asal hukume maknane niku sunnah apa asal hukume mangan niku sunnah. Jenengan mangan ya lah ora ya lah. Tapi ana panggonan sing diharamno ora mangan. Rupane limang dina niku. Jenengan mboten angsal poso, nggih. Mboten angsal poso. Jadi kesimpulane saliyane dina-dina mau berarti ngijekno dina Jumat, ngijekno dina Sabtu, ngijekno dina Ahad plus 5 hari sing diharamno poso. Iku famustahabun, monggo iku den sunah hake. Niku hukume sunah. Fayustahabun monggo nuli den sunah hake apa saumu yaumil isnaini. Apa poso ing dalem dina Isnin wal Khamisi lan dina Kamis. Nak Senin Senin nak Kamis mosok ngoten. Wis pokoke poso Senin Kamis. Biasane kalih dienggo niati mosone anak-anake keluargane. Nah bojone ndablek ya mosone bojone. Wonten bojone ndablek. Bapak kula napa bapak niku ndablek Pak posone Senin Kamis. Kalih dicalisi mentek sing rada gedhe insyaallah mari. Nah, betul gadah sakit nyampe kalih Pak Soleh. Betul mari di mentek sirah. Puasa Senin Kamis hukume sunah. Nih biasane sing sregep ibu-ibu poso-poso. Nggih. Bapak-bapak nggih sregep. Poso sunah niki lho, bapak-bapak nggih sregep. Bapak-bapak macul teng sabun kan nggih abot nak poso. Terus pertimbangane nggih damel niku wajib, posone sunnah. Ila ta'aradul wajib wa sunnah ya kudimal wajib. Nah, antarane wajib karo sunnah bertentangan ya didhisikno perkara sing wajib. Atus nafkah niku kan hukume fardhu ain, tumrapé tiyang jalan. Jadi sing wajib golek nafkah tiyang jalan. Tiyang estri sifatnya bantu. Jadi ganjarane double. Tiyang estri kok bantu garwane pados nafkah niku tiyang estri ganjarane double. Sing wajib tiyang jalan. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Yo besok nek wis nikah ya iki. Tiyang jalan niku hukume wajib nafkah. Golek nafkah niku hukume wajib. Lah poso sunah ya sunah. Kenapa maneh poso sunah iso dadekno kurang sempurnane ning golek nafkah ya alu wong ora poso lah nang golek nafkah iso maksimal. Apa meneh maca nggone wong lentran iso disemprit nggih. Maca nggone wong bayar kaya wong guru gizi dadi amuk. Nah. Niki poso dina Senin lan Kamis. Dina Senin sebabe laire Kanjeng Nabi niku dina Senin. Lan tiyang sepuh-sepuh riyen biasane kon mosone dina laire. Ana dasare apa piye lho Kanjeng Nabi niki menganjurkan poso dina Senin. Dina Senin niki dina laire Kanjeng Nabi. Coba untuk ganjaran marahin tambahin apa keberkahane urip. Ngono. Wal khamisi lan dina Kamis bal yata'akkadu balik dadi kukuh apa zalika mengkono-mengkono poso Senin Kamis li annau karena sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena iku ana sapa Kanjeng Nabi ku yataharra asal maknane niti-niti maknane biasaake
Yataharraku biasaake sapa Kanjeng Nabi saumahuma ing poso Senin lan Kamis. Kanjeng Nabi niki biasane poso Senin lan Kamis. Gene ya Kanjeng Nabi kok sregep poso Senin Kamis. Waqala innahuma yaumani tu'radu fihi mal a'malu. Alasane ngoten. Kenging napa dina Senin kalih dina Kamis kok disunnahno poso? Li annahuma karena sak temene dina Senin lan Kamis iku yauman dina loro. Tu'radu kang den laporake. Tu'radu kang den laporake fihi ma ing dalem dina Senin lan Kamis al a'malu apa pira-pira ngamale jenengan niku wonten napa sekretarise namine malaikat raqib atid wa ma yalfilu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Boten wonten kaul ucapan apapun perbuatan apapun kecuali teng mriku wonten malaikat raqib atid sing bagian sekretaris ngamal ngateti ngamalin jenengan. Nak apik ditulis apik, nak elek ditulis elek. Nak anti istighfari dibusa. Wong poso Ramadan ngamale elek-elek dibusa. Wong gelem tobat ngamale sing elek-elek sing cilik-cilik dibusa. Inta jitanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Inta jitanibu lamun padha ngadoi sapa sira kabeh berarti tobat. Asale lakone elek malah ninggalno elek. Tapi aja didamel guyon. Kon ninggal sing elek nggawa sing apik, mulai ka masjid nijolno sandal. Jarene Pak Kiai apa kon nggawa sing apik ninggal sing elek. Dan kula nate gadah bola mogok Jumatan perkara sandale keliru. Lha kula nggih diceritani, malah buaran Jumatan dene jalan sandal semua Jumatan. Lho para-para ya moh temenan itu. Wah repot iki. Repot. Ninggalno sing elek nggawa sing apik tutuk-tutuke. Ngono. Lha kula gadah bola malah sobek meneh. Delale sing sandale keliru iku khotibi. Kok omah sandale sisian bareng mulai nggawa sandal anyar. Wah langsung cara sakniki dihujat netizen ning kene medsos saya. Khotbah malah ngicul sandal. Tapi mboten tiyang mriki tiyang ado mriko. Mboten tiyang bakalan tiyang ado. Ya termasuk privasi tak critakno blog tapi mboten tak sebutno jenenge. Inta jenari iki saking ngurai Gusti Allah. Lamun padha ngadoi sira kabeh kabaira ma ing gedhe-gedhene dosa. Tunhauna kang padha dicegah sapa sira kabeh. Nak jenengan ngedoi dosa-dosa sing gedhem-gedhem. Kados zina, duraka karo wong tuwa loro, bodoni, mangan riba, napa berjudi, minum-minuman keras. Demenan, nggih, demenan termasuk gede napa cilik? Gedhe malah ya. Wis pokoke dosa sing gede-gede niki. Intajitan ibu kabaira. Lamun ngadoi sapa sira kabeh kabaira ing gede-gedene dosa. Tunhauna kang padha dicegah sapa sira kabeh. Nukafir mongko kelebur sapa ingsun Gusti Allah. Angkum saking sira kabeh sayiatikum ing pira-pira dosa sira kabeh. Tiyang niku kok tobat kapok mboten purun lampahi dosa-dosa sing nate dilampahi tiyang niku napa dosa-dosane sing cilik-cilik di ngapura dening Gusti Allah. Wa nudkhilkum lan lebokna sapa ingsun Gusti Allah kum ing sira kabeh mudkhalan ing panggonan mlebu kariman kang mul ya ana wong mantan preman. Wah mulyane saklono. Wis kaya-kaya lho kula niki ceritanya.
ya kula niku gadah bola. Ing akhire sedone apike mboten karo-karuan. Lah bola kula niku sering dolan nggonku. Delalah dolane niku pas poso. Bareng pas poso dolane pas bodo. Bareng pas bodo kuatah bocah-bocah sekolah, bocah-bocah pondok do badan ngene kula. Rencang kula niki riyen niki ya mantan preman. Delalae bodine gedhe dhuwur wesi nganggo baju koko, ketunan putih ngoten nah. Sawarungan bajune putih. Bocah-bocah sing badan tak kandhani. Aja saling karo aku sik. Ki lho guruku. Aku ngono. Lho akhire niku ya bocah-bocah saling kalih niki wau bola-bola. Dan nyucuk apa menanan. Batinku. Alah mantan preman. Bareng lebar ya. Padahal akhirnya ya berkelakar. Tangannya dikipat-kipat. Jebule salaman dicucuk iku ya kesel. Niku buktine nek Gusti Allah niku nglebur dosane wong sing asale nglakoni dosa gedhe gelem tobat dosane cilik-cilik dilebur dening Gusti Allah. Sing roh wis mboten ngira nek niku asale mantan preman. Kula kumpul wong niku lengkap cara jenengan takoki sing model piye tau eten masjid karuan. Tiyange napa ahli swarga kabeh lagi. Dene nek nongkrong teng angkruk wis beda ceritane. Tapi kepenake Kanjeng Nabi niku kalih umate niku wonten hadis bolak-balik kula sampeno syafaati li ahlil kabairi min ummati utawi syafaat ingsun iku li ahlil kabairi kedue pira-pira wong kang nglakoni dosa gedhe min ummati saking umate Kanjeng Nabi umat ingsun umate Kanjeng Nabi. Nah kula nongkrong teng angger ya enjoy aja niku bakal doleh syafaat. Ngoten. Niki cerita. Jadi alasane kenging napa Kanjeng Nabi kok poso Senin Kamis krana nalika dina Senin lan Kamis niku ngamale kita kabeh dilaporno maring Gusti Allah Ta'ala. Sing laporno malaikat sinten wau? Malaikat Raqib Atid. Sing jenengan kenali malaikat Raqib Atid napa Israel kalih Malik? Malaikat Israel kalih malaikat Malik napa malaikat Raqib Atid? Mbah Mus kalau yang paling kenal malaikat Ridwan Mbah Kaji. Sebagian jaga swarga. Sing paling digedhingi malaikat Malik iki lho. Ngaten. Niki alasane. Jadi kadang-kadang kan wong saiki kan takok tak salah sate niki wonten alasane kenging napa kok poso Senin Kamis sebab huma yaumani tuqradu fihi mal amal. Dina Senin Kamis niki hari sing ngamal-ngamal kita dilaporno maring Gusti Allah. Fa uhibbu monggo seneng sapa ingsun Kanjeng Nabi ayu rada ing yen to den laporake amali apa ngamal ingsun. Nak ndelok iki ya nak ora awan ya sore iki. Wa ana hale utawi ingsun saimun iku wong kang poso. Kanjeng Nabi seneng pamane pas dilaporno ngamale ndelalae pas poso. Ora pas nyekeli botol karo tapi pas poso. Pas poso mesti tulisane apik napa awon. Wah, suwai ya tulisane suwai. Sebab pas poso. Niki ibu-ibu sing sregep poso. Ya kejawi anyen gawane ibu-ibu sregep poso ya termasuk pengiritan barang lho ya. Nggih. Biasane ibu-ibu niki seneng diet.
diete ngangge poso. Mon iki dina Senin Kamis. Nak dinten Rebo wayustaka bulan den sunahake saumu yaumil arbi'i. Apa poso dina Rebo? Niki jarang mireng jenengan mesti. Mesine sing kerep ndungu poso Senin kalih Kemis. Nak Senin Nenen, nak Kemis ngemis kalih Gusti Allah Ta'ala. Ngoten lho, mboten kok. Wayustaka bulan den sunahake apa saumu yaumil arbi'a. Poso ing dalem dina Rebo. Syukran kene kok poso dina Rebo. Syukran karena syukur lillahi ta'ala maring Gusti Allah Ta'ala. Ala adami halaki hadhil ummah ing atase ora anane rusake iki ummah fihi ing dalem dina Rebo. Dadi mosone dina Rebo iku hukume sunnah. Keranten apa syukur dhateng Gusti Allah kita dina Rebo mboten ditumpes dening Gusti Allah. Kama ahlaka fihi min qabliha man qablaha kaya uliye numpes Gusti Allah fihi ing dalem dina Rebo man ing wong qablaha kang sadurunge iki umat. Delalae tumpese umat-umat sing dhisik niku dina Rebo. Fir'aun Amlis dina Rebo, ana raja Namrud matek dina Rebo. Dadi dina Rebo niku nak cara teng taklimul muta'alim yaumun mubarak lil muslimin. Yaumun mubarak lil muslimin. Dinten sing kathah berkahe dhateng tiyang-tiyang Islam. Mulane nak kula ditangleti wong wis gampang. Soale takok ngedekno omah ta apa niku mboten pusing-pusing wis anggere kawiti dina Rebo. Sebab ini sekaruan yaumun mubarak. Dinten-dinten sing kathah berkah. Yaumun nahsin lil musyrikin. Dinane cilaka bagi wong-wong sing musyrik. Dinane cilaka bagi wong-wong kafir. Jadi dina Rebo iku yaumun mubarak lil muslimin, yaumun nahsin lil musyrikin. Yaumun nahsin utawa yaumu halakin, dinane rusake tiyang-tiyang musyrik. Mila kita disunnahna poso dina Rebo. Biasane nembe nyungu keterangan lagi iki ada nggih. Nggih alhamdulillah jujur. Ibu-ibu nggih nembe niki. Tampun ate mireng, Bu. Nggih, iki napa poso dinten napa? Dinten Rebo. Dadi keranten syukur dhateng Gusti Allah kita diparingi selamat saking kerusakan. Wallahu a'lam bishawab. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi hayyi lana min amrina rasyada waj'al ma'unataka al-hukma lana nadada. Maulaya shalli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim wa la takilna ila tadbiri anfusina wan nafsu ta'jizu an islahi ma fasada. Maulaya shalli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim antal mudabbiru dabbir amrona karoma wa jammilil hala waj'alna minas su'ada. Maulaya shalli wa sallim ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya fardu ya hayyu ya qayyumu ya somadu ya man lahu kullu man fil kuni qad sajada. Maulaya shalli
Mekaten kirang langipun yang panakotan Allahul muwaffiq wa ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Rabbi. Iki seneng omah terus. Jemuah melok terusan. Insyaallah. Saya ya sok sawal walai deh, guys.